donya sampun kehidupan terakhir kita. Pun boten saged bali melih ten alam donya. Wal akhiratu khairu wa abqa. Kehidupan di akhirat itu lebih baik dan lebih lama, lebih abadi. Dan gini Al-Qur'an ibu-ibu jamaah dipun gambaraken tiyang sing getun ten akhirat menika. Dan gini surat As-Sajdah ayat kang 11 menawi mboten kelentu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim qalu rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah inna kunna muqinun. Awakmu somben bakal nyekseni ndelok wong-wong sing ning alam donya kerep nglakoni dosa. Ning akhirat benjang sirahe padha ndingkluk kabeh. Orang yang di dunia banyak melakukan dosa ndangak senengane sombe ning akhirat nek ora tobat sombe ning akhirat walian sirahe dadi ndingkluk kabeh. Mboten mergo mriki cengeng mboten. Mergo isin dateng ngersanipun Allah. Malu kepada Allah, tidak berani melihat wajah Allah, tidak berani mendongakkan kepalanya, malu kepada Allah mergo kakean dosa. Lah dosane napa diakui sendiri. Rabbana absurna wa sami'na. Gusti Allah, demben nalika ten alam donya niku kula ndeleng kesaenan tenan. Saya melihat amal kebaikan. Saya juga mendengar ajakan-ajakan kebaikan, neng ora gelem melu, tidak mau mengikuti. Kebaikan yang dilihat tadi tidak mau dikerjakan, ajakan kebaikan yang didengar tadi tidak mau diikuti. Nah niku dosane. Penjalukane farji nanak mal solekan. Gusti Allah kula mbok dibalikke ten alam donya. Sedelo wae, sedinten mawon Gusti Allah. Dipun kabulaken apa mboten ibu-ibu? Mboten bakal dipun kabulaken. Soale wis mlebu ten alam akhirat. Inna muqinun ngantos tiyang kala wau bersumpah kami akan menjadi orang-orang yang yakin Gusti Allah, menjadi orang-orang yang tenanan ibadah Gusti Allah. Saben enten kesaenan kula bakal tindakaken janjine. Tapi umpama dipun turuti Gusti Allah paling yo bali meneh. Tobaté tobat sambel, kepedesen malah tandu. Nah kalau tidak beri kesempatan itu, mila ampun ngantos kita sedaya menjadi orang yang menyesal nanti di akhirat karena kesempatan itu sudah banyak. Peluang itu sudah sangat besar sekali. Kesempatan peluang amal soleh tetapi tidak dikerjakan. Ananging alhamdulillah wa syukurillah ibu-ibu khususipun dan para bapak jamaah kajian Ahad pagi Masjid Mukminah insyaallah orang yang nanti tidak akan menyesal di akhirat. Jalaran kesempatan amal soleh ten alam dunia ini pun tansah dipun manfaataken. Bahkan mugi-mugi kemawon para jamaah termasuk orang yang sabiquna bil khairat, yang berlomba-lomba di dalam melakukan kebaikan. Nek istilah ten pengajian ya berlomba-lomba teko di lomba-lomba mboten. Niku enten door prize pinten, Pak? Gangsal niku kanggo sing teko sik dhewe. Nomor 1, 2, 3, 4, 5. Ada nomor 1 nggih, Pak Takmir piyambak. Nomor 2 panitiane. Berarti entek door prize nggo panitia kalih takmir. Ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Ten jenis Al-Qur'an surat Al-Kahfi ayatipun peneré pinten kula kesupen mengke saged dipun cek. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ngendikanipun Allah, Gusti Allah kuwi wis nyiptake awakmu kabeh lan apa-apa sing bakal mbok amalake.
Allah yang menciptakan kalian dan apa yang akan kalian amalkan. Niki maksudnya apa ibu-ibu? Allah itu menciptakan manusia tidak hanya raganya, tapi perasaannya juga. Tidak hanya organ dari rambut sampai kuku kaki, tetapi juga perasaan yang ada di dalam jiwanya ini Allah juga yang ciptakan. Sehingga manusia dalam menjalani hidup itu kadang bahagia, kadang waliane bahagia, sedih, nggih. Kadang tertawa, kadang menangis, nggih. Kadang sempit, kadang lapang. Kadang dia itu berani, kendel, kadang waliane kendel, jire, ya. Takut. Itu perasaan-perasaan yang ada dalam kehidupan kita itu Allah juga yang nyiptakan. Rasa khawatir, ibu-ibu, Pak Eka ra mulih-mulih nang ndi kaekean, kayak lali omahe. Kayak wis tambah omah kok, Mbak. Khawatir. Tambah omah ra kondo-kondo. Khawatir. Kadang apa mboten, Bu? Ngoten niku. Mboten? Nggih ada. Rasa khawatir kita punya. Kalau ingin membahas salah satu perasaan yang Allah berikan dalam jiwa manusia, yaitu rasa takut, ya. Karena ini termasuk amalan hati. Khauf, khasyah, rasa takut, ya, rasa takut. Ada rasa takut itu jadi ibadah, ada rasa takut itu yang jadi dosa malah. Ada rasa takut yang tidak baik. Kula mengke napa nyampeaken reno-reno ketakutan, ibu mengke sing jawab sae utawa mboten sae. Ngoten mawon nggih. Jawabane sae napa mboten sae. Kula bagi kelompok dalam dan kelompok luar. Grup A, grup B. Siap ibu-ibu? Ya. Takut, bahasa Jawanya wedi. Wedi mati. Menjawab saya, mboten saya. Wedi mati. Ibu-ibu sing tebet. Nah, kok disi cidok sing jawab. Wedi mati. Saya napa mboten saya? Saya. Kelompok B. Wedi mati, saya napa mboten saya? Saya, ya. Saya leres Bu, jawabannya saya. Wedi mati. Ya, niku nek dateng amalanipun nggih zikrul maut, banyak mengingat kematian. Orang itu kenapa banyak mengingat kematian? Ya karena takut mati. Ya. Takut mati itu kalau orang beriman bukan nek aku mati terus omahku engko piye? Bojoku engko piye, anakku engko piye, gaweanku piye, mboten. Orang beriman itu takut mati itu nanti amalanku, bekalku sudah cukup atau belum. Terus wedi mati niku sae. Para alim jelasaken keutamaanipun ngadah-ngadahi zikrul maut, memperbanyak rasa takut terhadap kematian. Man aktsara dzikrul mauti ukrima bisalas. Sapa wonge sing kerep ngeling-eling mati bakal dimulyake kanthi 3 perkara. Akan dimuliakan dengan 3 hal. Setunggal takjilut taubah. Cepet tobat. Wong niku nek kathah eling pati bakal beto piyambakipun cepet taubat, cepet sadar. Aku kok orang ibadah ki piye to ya, kok delok nek mati. Aku ora ndang salat ki piye to ya, kok ndak delok mati. Cepet taubat. Nomor kalih qanaatul qalbi. Qanaahnya hati. Orang itu kalau banyak mengingat kematian itu atine dadi qanaah ibu-ibu, nrimo.
Dikei sakmene diterima. Dikei kaya ngene diterima. Ya. Gelang kok mung cilik ending. Oh niku nek banyak ngingat kematian, alhamdulillah. Sing liyane gur gelangan karet. Gua kok njedet bojone ku ya macem-macem. Ya Allah, ali-ali kok mutu kon pasar regane 4.000. Kalau punya qanaatul qalbi tidak ada seperti itu, yang ada hati menerima. Terus nomor 3, nasyatul ibadah, sregep ibadah. Ya. Orang akan sregep ibadah, giat ibadah kalau banyak mengingat kematian. Waman lam yadhkuril mauta uqiba bisalas. Semanten ugi nek wong kuwi ora gelem eling mati, dihukum Gusti Allah kanthi 3. 1, taswifut taubah, menunda-nunda taubat. Belanda masih jauh, umur kucik 17 tahun, padahal waliane 71, ora 17. Menunda-nunda taubat. Nomor kalih tomaul qalbi, lawane qona, kerakusan hati. Dikei sepira-pira ora cukup, padahal montori kabeh wis dikei, sedan, napa meleh pickup, truk, bis, wis kei kabeh. Ning jek njaluk-njaluk liyane. Ya. Njaluk mobil sing larang, ciri mobil larang kuwi lawange mung loro. Padahal wis duwe mobil pickup itu lawange kan ya loro. Ora kudu Ferrari, ora kudu Lamborghini sing lawange mung loro. Pickup lawange ya loro. Terus nomor 3, at-takassul fil amal, keset. Napa? Bahasa Indonesia ini keset napa? Malas di dalam beribadah kalau orang tidak banyak mengingat kematian. Terus wedi mati niku sae. Nomor kalih pertanyaane, wedi melarat. Kelompok A, sae napa mboten sae? Wedi melarat. Pecah iki. Pecah koalisi. Wedi melarat niku sae napa mboten sae? Sae jarene nggih. Wedi melarat. Nek sing enten wingking, wedi melarat sae napa mboten sae? Halo, pecah yo kan? Sing mantep, wedi melarat niku sae napa mboten sae, Bu? Mboten sae. Mboten sae. Wong iman kok wedi melarat. Ya. Mulai enten semboyan orang beriman. Wa kaifa akhaful faqra wa anna abdun ghani. Kepriye yo aku wong iman kuwi wedi melarat. Kamangka aku kuwi kawulane Gusti sing maha kaya. Allah itu maha kaya. Jangan khawatir. Jangan khawatir miskin kita orang beriman itu. Minta sama Allah. Allah punya segala-galanya, tidak sebagaimana manusia. Manusia ketika kita mintai bantuan, bantuannya terbatas. Tapi kalau kita minta sama Allah Subhanahu wa taala, ghaniyun. Ghaniyun 'anil alamin. Allah itu adalah maha kaya. Sing ngagungani sedaya alam semesta menika sinten? Allah Subhanahu wa taala. Mila nek njaluk datang Allah Subhanahu wa taala iku sing mantep. Tur sing tanpa batas sisan. Ampun ya Allah, kula nyuwun disukani arta 1.000 mawon cukup Gusti Allah. Oh niku nyepeleke Gusti Allah. Rumangsane harta kayanya Allah cuma sedikit. Njaluk niku saakeh-akeh ya Allah. Ya Allah minta uang sebanyak bintang-bintangmu di langit. Ya. Di langit itu kan jumlahnya miliaran bintang itu, berarti njaluk duit 1 miliar. Allah gadah apa badan? Gadah ibu-ibu. Allah punya untuk bisa dapat
Memiliki uang 1 miliar itu skenarionya Allah Subhanahu wa taala mudah. Mudah orang itu membalikkan telapak tangan. Tenan niku. Wong awale mboten duwe napa-napa, punya aset, harta kekayaan 1 miliar lebih. Itu bisa Allah Subhanahu wa taala hanya dengan menjadikan dia orang berprofesi dodol gorengan misalnya. Loh, dodol gorengan ini ku nyetori karyawan rong pabrik, sak pabrike karyawane 3.000. Gorengane mung sitok jane, tahu susur utawa sosis. Tapi 3.000 ping pindho pabrik. 6.000 sedina. Kula nate ketemu tiyang nggih sugih, blegedu tenan. Tapi mboten ngetok-ngetokke sugih, penampilannya biasa. Niku nyekolahke anak ten pesantren ten daerah Bogor napa pundi. Larang sangat niku pesantrene. Nek cedak-cedakan mriki nggih Al Azhar Karanganyar niku nggih. Kon niku pondoke gedunge mawon wah marai semaput nyawang. Apa meleh nyawang bayarane tambah semaput ratangi. Masuk nih mlebet niku sekitar 40-an juta. Anaknya di situ ada 3. Orang jikuk keringanan. Berarti umpama mlebu ten mriku nggih totale 40 juta kali 3 pinten 120 juta. SPP ini 5 juta. Belum nanti iuran-iuran yang lain. Lah jenengan kok nglebetke putrane ten pondok larang kados ngoten niku sanggup. Ya alhamdulillah ada rezeki dari Allah. Lah jenengan kerjane napa, Pak? Nggih mung dodol sego wungkus. Masyaallah nggih. Gur dodol sego wungkus. Tapi mungkusi karyawan rong pabrik sing sak pabrik jumlahe 1000. Maringi makan siang setiap hari. Sego bungkus to niku jane. Setiap hari 2 pabrik, per pabrik karyawannya 1000 orang. Masya Allah, pengke mawon. Mau sak bungkusnya 10.000, berarti ping 2.000, ping sesasi, ping setahun. Masya Allah. Maksudnya apa ibu-ibu? Allah itu mudah sekali kalau ingin menjadikan hambanya kaya. Maka wong iman kuwi wedi melarat, saya napa mboten sae? Mboten sae. Kalau orang beriman wedi melarat, wah ditakokke imane. Imane piye kuwi? Ngajine piye kuwi? Nah. Wedi napa melih nggih? Wedi mati, wedi melarat. Nomor 3, wedi dosa. Saya nama mboten sae. Kompak nggih, kelompok A, kelompok B kompak. Wong iman kuwi wedi dosa niku sae. Nek enek wong ngakune iman karo dosa nglunjak ae. Kalih dosa niku diterjang wae kuwi jelas ora apik. Nah, kula pengen nyampaikan babakan di antara ciri orang beriman itu dia punya rasa takut terhadap dosa. Ora mung wedi karo napa menika hal-hal yang membahayakan dunianya. Wedi lara, wedi binatang buas, takut benda-benda tajam, takut benda-benda yang panas dan sebagainya. Tapi orang beriman itu takut dosa. Ya. Takut dosa. Karena apa? Takut kepada Allah. Jadi sumbere wong iman wedi dosa niku mergo ajrih dateng Allah Subhanahu wa taala. Orang kalau takut kepada Allah cirinya semakin mendekat. Kalau takut kepada manusia atau makhluk semakin menjauh. Terus mboten Bu? Man khafa ghairallah haroba minhu. Siapa yang takut kepada selain Allah, dia lari menjauh darinya.
Wa man khafa Allah haroba ilai. Tapi nek wong niku wedi kalih Allah, ya melayu, tapi melayune nyedak, mboten menjauh. Mendekat kepada Allah, mohon ampun kepada Allah, seragam ibadah, banyak-banyak istighfar. Niku nek wong ajri tang. Kalau kaitannya dengan dosa, didoi niku hakikatnya nyedak Allah. Nek masalah dosa kok ngadoh niku hakikatnya nyedai Allah. Tapi nek marang dosa cedak hakikatnya ngedoh Allah Subhanahu wa taala. Bingung napa mumet Bu? Paham nggih insyaallah nggih. Wong kuwi nek wong iman kuwi nek wedi dosa hakikate nyerak kalih Allah. Wong iman niku nek ora wedi karo dosa hakikate ngedoh saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadilah kita terhadap dosa-dosa ini orang-orang yang takut. Ndikanipun Allah tenggene Al-Qur'an ingkang dipun tangletaken Ibunda Aisyah. Dan ketika Allah menyebutkan ciri-ciri hambanya yang baik dan orang-orang yang menginfakkan apa yang direzekikan oleh Allah kepada mereka diiringi dengan hati yang takut. Ana wong ibadah, sedekah nih. Nyukani infak masjid kangge kegiatan, menyantuni fakir, miskin, merawat anak-anak yatim niku nak sedekah nggih, sedekah kangge pesantren. Tapi dhek wedi. Nyukani arta, atine wedi. Napa ajrih engko duitku entekno? Mboten ajrih dateng ngoten niku. Ajrih napa? Aku wis sedekah kok gek durung ditampa Allah Subhanahu wa taala. Tidak diterima oleh Allah. Jadi khawatirnya itu. Menyedekahkan sesuatu diiringi rasa takut, yaitu rasa takut jangan-jangan Allah tidak menerima amal saya. Mungkin hatinya belum los. Mboten cah tambah idol. Hati dereng los, dalem ikhlas tenanan. Dari nyukani donasi niku lembaran warnane biru wis ditongke ngene tapi didudut ora copot-copot ngene. Tibake dilongke ning sing digoceki mawon. Durung los niku berarti tak keke ora. Njaluk jujul. Ibunda Aisyah radhiyallahu taala anhu menanyakan, orang yang beramal soleh kok diikuti rasa takut itu apakah orang-orang ini mantan pelaku-pelaku dosa? Sedekah terus wedi. Ya soalnya dheweke ndek mben wong sing akeh nglakoni dosa aja-aja karena pernah menjadi pelaku dosa amalnya tadi tidak diterima. Mergo dosane sing ndek mben kuwi akeh, gede. Dudu ngendikan Rasulullah bukan yang seperti itu. Adalah orang beriman yang baik yang ketika memberikan sesuatu dia khawatir, takut kalau nanti tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ketakutan yang seperti itu menyelamatkan. Nggih. Peniku tiyang niku angger nindakake amal kok khawatir kok kayak kurang niku sae. Sehingga orang itu akan terus melakukan amal, nambah-nambahi amal kesainan. Nggih napa mboten? Nek wong niku wis nyukani terus merasa cukup. Iki wae insyaallah surga dhuwur dhewe. Bar kuwi terus mandek ora gelem amal saleh. Ya. Ibu jamaah ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita takut dosa orang beriman? Karena dosa itulah yang nanti akan menjadikan kita itu dimasukkan ke dalam neraka. Kalau orang tidak punya dosa, Allah tidak ada alasan bagi Allah untuk memasukkannya ke dalam neraka. Nggih mung wong sing duwe dosa niku lah sing bakal dipun lebokke neraka. Nek ibu-ibu nate mirengaken setunggaling riwayat, ada orang yang ahli sholat ketika dia di dunia.
ahli puasa, ahli zakat. Kaya-kaya wong ora duwe dosa blas. Ternyata akhirnya kok dilebokke neraka. Mboten ateges wong niku ora duwe dosa, duwe dosa. Riwayate kala wau, hadise kala wau diwaos kanthi komplit. Sing diarani al-muflis, wong-wong sing bangkrut. Rasulullah bersabda di hadapan para sahabat, "Atadruna manil muflisa?" Di sahabatku kabeh, ngerti ora awakmu sapa sing diarani wong bangkrut? Muflis, mboten mukhlis nggih. Beda sak huruf, beda maknane. Nek mukhlis wong sing ikhlas, nek muflis wong sing napa Bu kalau wau? Mboten nyaut ta ibu-ibu nggih? Bangkrut. Bangkrut. Para sahabat jawab, al-muflisu fina man la dinara lahu wala dirham. Mboten sanes riwayat man la dinara lahu wala mata. Wong sing bangkrut niku Rasulullah wong sing ra duwe duit babar blas lan wong sing usahane gagal. Mata barang dagangannya ludes. Ludes niku mboten lajeng laris nih, ludes entek barange ora ana duwite. Lah nanti duwite aja diutangi niku. Kula mendhet niki riyen nggih, tinggi wae yo. Nggih, kula niki nggih. Alhamdulillah entek barange. Buka selorokan lanti duwite rene. Tapi sing dikersake Rasulullah sanes niku. Al-muflisu, orang yang bangkrut adalah man ya'ti yaumal qiyamati bi sholatin wa siyamin wa zakatin. Orang yang nanti datang pada hari kiamat membawa pahala salat, pahala puasa, pahala zakat. Berarti wong ahli ibadah niku ndek mbene. Tapi sanase dhek sregep ibadah wa ya'ti qad syatamahada. Wong niku nggih senengane menzalimi orang lain, menzalimi dengan lesannya, menfitnah, menggunjing, mengata-ngatai, menghina dengan perkataan yang buruk. Orang itu menzalimi dengan tangannya, dengan kakinya, dan dengan yang lainnya. Sehingga tiang kalau bangkrut. Kok sakit bangkrut? Kok sakit bangkrut? Amal ibadah kalau wau, ganjaran saka amal ibadah kalau wau dienggo nebus dosane kezaliman. Dosane kezaliman. Nek ora cukup, maksudnya dosa zalime luwih akeh tinimbang ganjaran amal soleh. Dipendhetke saka dosa-dosane wong sing dizalimi terus dipindahke dibruke marang wong sing bangkrut kala wau. Berarti asline dhek niku wong sing nggawa dosa. Meskipun penampilannya kelihatannya membawa pahala, tetapi ternyata wis dikuras entek. Niki Allah tidak akan menempatkan seorang hambanya di dalam neraka kecuali dia membawa dosa. Makanya kita harus takut kepada dosa. Lah dosa niku enten renone ibu-ibu. Enten renone. Dosa fardiyah, dosa yang individu, tapi enten jenenge dosa jariyah, dosa tumpuan, dosa kiriman. Paham napa dereng? Renone dosa niku kalih. Dosa fardiyah, dosa jariyah. Dereng paham ta? Kita jelaskan. Dosa fardiyah niku dosa sing mung hubungane menungso dateng Allah Subhanahu wa taala. Dosa fardiyah. Cara membersihkannya ya dengan banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong ninggalke salat, wong ninggalke poso, wong ninggalke ngaji. Ngaji niku kewajiban Ibu. Hukumipun wajib. Nek ditinggalke dosa, tapi cukup tobatnya minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Ngelu istighfar tobat lajeng dipun dereki ngamal soleh, insyaallah Allah paring pengampunan.
Tapi kalau orang melakukan dosa jariyah, tidak semudah itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Napa niku dosa jariyah? Perbuatan dosa fardiyah yang ditularkan kepada orang lain, yang diajarkan kepada orang lain, itu yang pertama. Jenenge dosa jariyah. Perbuatan dosa fardiyah tetapi diajarkan atau ditularkan kepada orang lain. Pangapunten. Ada seseorang punya profesi pekerjaan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi pezina misalnya, wanita nakal misalnya. Niku umpama sing nglakoni mung dheweke, ya dosane mung kanggo dheweke. Ora oleh dosa saka liyane. Nek anake ora, ya ora kecipratan dosa. Nek kancane ora, ya ora kecipratan dosa saka kancane senajan kanca kendel. Tapi nek perbuatan yang diharamkan tadi diajarke. Saiki aku wis tuwa, tak tularke nyang awakmu. Ben oleh tamu sing apik, ngene. Dialihkan pekerjaan, ditularkan kepada yang lain. Lah, yang diajari tadi mungkin cuma satu orang, tapi dari satu orang dia tadi terus diajarke lainnya, maka dosa itu tidak menjadi fardiyah lagi tapi jadi jariyah. Dheweke nek jek nglakoni yaitu dosa saka dheweke lan saka wong sing diajari. Nek dheweke wis ora nglakoni, jek tetep itu dosa saka wong sing diajari sing jek nglakoni. Ngantek sing diajari kalau wau itu sudah tidak melakukan lagi. Kebalikannya dalam amal soleh nggih ngoten Bu. Nggih. Amal soleh itu kalau dia kerjakan sendiri, ya pahalanya untuk dirinya sendiri. Tapi kalau amal soleh itu ditularkan kepada yang lain, diajarkan kepada orang yang lain, selama yang diajari itu mengerjakannya, meskipun dia yang mengajari tadi sudah tidak bisa mengerjakan alias meninggal dunia, masih tetap dapat kiriman pahala terus dari orang-orang yang diajari. Niku dosa jariyah. Atau dosa jariyah dalam makna yang lain adalah orang mendukung perbuatan kemaksiatan. Nek ten bahasanipun hadis, wong senadyan uripe ning tengah-tengah orang yang berbuat maksiat. Orang yang meskipun rumahnya atau dirinya tinggal berada di dekat orang yang berbuat maksiat, tapi atine ora nyenengi balas maksiat menika kalau wau, sama saja seperti orang itu tidak berada di tempat itu. Saged ditampi Ibu. Nek enek perbuatan dosa maksiat, mungkin orang itu qadarullah diuji oleh Allah, ditempatkan di sebuah lingkungan masyarakat sing kabeh wong iki nglakoni dosa. Mung sebagian kecil saja yang ndak. Mbok lingkungan masyarakatmu rusak kalau wau ning awakmu ora melu, awakmu ora nglakoni, niku sami mawon kaya-kaya kowe ora manggon ning kono. Seakan-akan kamu tidak tinggal di situ, tidak berada di situ. Karena kamu ndak mengikuti kemaksiatan, tidak seneng teman-teman. Tapi meskipun awakmu ora manggon ning kono atau omahmu saka kono, ning nek dijaluki bantuan, dijaluki pitulungan, awakmu nulungi, ngekei, ndukung perbuatan maksiat menika kala wau, seakan-akan kamu berada di tempat itu. Kaya-kaya kowe iki ya sing nglakoni maksiat kowe mau meskipun omahe adoh. Maka jiwa ingkarul mungkar niku kedah dipun dalaken saking batos-batos kita sedaya. Jiwa untuk mengingkari kemungkaran. Maka mulai dari kita sedaya, ibu-ibu, bapak-bapak sing sampun ngaji niki, monggo. Terhadap perkara-perkara yang jelas menika kemaksiatan, kita kedah punya sikap, ya. Sebagaimana terhadap kebaikan-kebaikan kita
juga harus punya sikap. Kalau untuk dimintai misalnya nopo sumbangan, iuran untuk perbuatan yang jelas-jelas itu kemaksiatan, semangatnya tidak sebagaimana ketika kita dimintai bantuan, iuran, sumbangan untuk kegiatan-kegiatan yang jelas itu nopo perkawis ibadah. Karena apa yang kita keluarkan, kita tasarufkan, bapak dan ibu-ibu ingantipun melayakan Allah Subhanahu wa taala, itu akan nanti dimintai tanggung jawabnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Pakaian yang kita kenakan itu nanti ada tanggung jawabnya. Rumah yang kita tinggali ada tanggung jawabnya. Kendaraan yang kita naiki ada tanggung jawabnya. Dan apa saja yang kita keluarkan dari harta kekayaan itu akan ada tanggung jawabnya. Lan tazula qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta yus'ala an arba wa fi riwayatin khamsin. Tidak akan pernah berani kakinya hamba Allah, anak turunnya Nabi Adam, bergeser opah mawon boten wantun mengke dinten kiamat nalika ngadep Allah Subhanahu wa taala. Sakderenge rampung jawab sekawan utawi gangsal pitakenanipun Allah, pertanyaannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau pertanyaan dari orang-orang manusia aja iso takok liyane, tapi yang tanya besok di akhirat Allah Subhanahu wa taala ora oleh mboten saged tanglet tiyang sanes. Kita sendiri akan menjawab. Nomor setunggal an umrihi fi ma'afna. Allah akan menanyai tentang umur yang Allah berikan ketika di dunia. Untuk apa digunakan? Umur sing 60 tahun, 70 tahun, 80 ngantos 100 tahun. Enten sing yuswane dumugi 100 tahun, Ibu. Enten ingkang nyuwun donga, ya Allah, berilah aku umur panjang sampai 1000 tahun. Enten. Ya. Niku umpama dikabulaken, ya. Dikabulaken niku sing ngenes sing ngopeni nggih. Wong umur 100 tahun menika pun mboten saged napa-napa nggih. Napa malih umure 1000 tapi urusan panjang pendeknya umur itu nomor sekian. Tapi di umur berapapun yang terbaik adalah senantiasa berada di atas ketaatan. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik orang adalah orang yang umurnya panjang dan amalnya baik. Wa syarrun nas man tala umru wa sa'amalu. Seburuk-buruk orang adalah orang yang umurnya panjang tapi amalnya jelek. Berarti substansine niku mboten saka umure, amal kesae. Nek diparingi umur panjang, alhamdulillah, sementing taat ibadah. Meskipun dikasih pendek, ya ndak apa-apa, yang penting taat ibadah. Sak kersane Allah sing maringi, sementing di atas ketaatan. Nah, umur kita itu nanti untuk apa saja aktivitasnya, untuk andil apa saja kita dalam hidup ini akan dimintai tanggung jawabnya Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng nyapke jawaban sing bener wonten ing ngarsanipun Allah. Nomor kalih wa an sababihi fi ma'ablah. Dan tentang masa mudanya untuk apa digunakan masa mudanya. Anak-anak kita sedaya menika monggo dipun paringi nasihat. Dipun paringi pepeling. Sebatas napa? Ingat ibadah, ingat kerja juga ingat ibadah. Terus enten tulisan ten gene truk niku. Biasane utamakan selamat, ning niki utamakan salat. Masyaallah. Dindesetu kalau wingi apa niku pondok kita ten Ulul Albab bika unit baru Ibu-ibu. Ten daerah Polokarto, Jatirejo Polokarto, Pasar Glondongan Wetan mriku. Mengki ajeng mlebet alas karet enten masjid kiri jalan jenenge Masjid Al-Ghyar, aniku masjid dan komplek pondok pesantren baru. Nggih. Kula ingkang dipun paringi amanah ten mriki. Nalika manjing salat zuhur, masyaallah. Niku berderet enten 3 napa sekawan truk
sing ngangkut uruk niku. Minggir utawi parkir ten halaman pondok. Halaman pondok. Kene truk uruk iki sapa sing pesen? Pondok ra butuh truk uruk tibake napa sopir-sopiripun sami mandap ngaso salat zuhur bareng-bareng. Masyaallah. Utamakan selamat. Utamakan selamat. Kadang-kadang nggih isih nom-nom niku. Nggih, sopire isih nom. Alhamdulillah niku, ya, masih ingat ibadah. Ingat perintah salat niku luar biasa. Meskipun nggih salate merke lamcing, ya. Bar salam langsung plencing. Ya ora apa-apa, timbang ra salat ya. Ora apa-apa salate merke jek lamcing, bar salam langsung plencing. Salate jek kaya pitik notol gabah ora apa-apa. Nggih, napa niku? Gasik, nggih. Gasik, gas. Salate gas. Cepet mboten napa-napa, timbang ora, ya. Itu dengan seperti itu ngaji, insyaallah tambah saya. Nomor kali wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Allah juga nanti akan menanyakan masalah hartanya. Kalau harta itu yang ditanyakan dua. Cara mendapatkannya digunakan untuk apa? Cara mendapatkannya. Saka ngendi asale bondone niku? Saka ngendi asale? Saka pendamelan sing sae napa mboten? Sing halal napa mboten? Terus pembelanjaannya datang perkawis sing halal napa mboten? Dipakai untuk mendukung kebaikan atau kemaksiatan hartanya itu tadi. Ya, ini akan ditulis tanggung jawab Allah Subhanahu. Wa an ilmihi fi ma'amila, dan tentang ilmunya untuk apa dihabiskan. Untuk apa digunakannya, untuk apa diamalkannya. Seperone ngaji niku diamalke napa mboten? Seperone pengajian niku diamalke napa mboten? Niku mungkin disuni tanggung jawab Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Terus monggo kita sedaya jadi orang beriman itu punya rasa takut, utamanya takut terhadap dosa. Apakah dosa fardiyah ataupun dosa jariyah. Wallahu a'lam bishawab. Kula pun kesel, Bu. Cekap nggih. Niki wau subuhan ten muter, ten Tanjung Muter mriku. Langsung dugi gang ajeng belok. Mantuk niku ningali jam ten masjid 6.31. Niku nek nekat mantuk mriki jelas telat. Langsung bablas mriki mawon. Terus kesele ical soale eling wajah-wajah ibu yang kehausan. Ya. Kehausan ilmu bukan kehausan air ya. Kehausan ilmu, maka semangat. Ya. Ibu-ibu nggih ngaten kedahipun senadyan awak kesel napa menika capek niku terus eling pengajian niku kudune waras. Soalnya kok ketemu kanca ngaji. Nggih, kanca golek bekal akhirat semangat. Soalnya ibadah niku sing paling kita butuhaken motivasi, penyemangat. Monggo golek cara dewi-dewi supaya kita niku anggone ibadah iso semangat. Ora kudu padha. Ben semangat ibadah. Mungkin apa tilik wong loro senadyan ora enek napa niku ajaan tilik wong loro. Ini kangge memotivasi diri. Nyukuri nikmat sehat. Senajan ra nek tilikan yo tilikan ngono ae. Kok nyang rumah sakit ngono. Binguki wong lara ngoten niku. Khusus kula anjuraken rumah sakit khusus spesialis tulang. Delok wong sikile dicencang munggah, gulune diubeti napa nika, sirahe didengklakke. Nah niku mengke memotivasi, ya Allah, ya. Sehat kuwi larang tibake. Tak syukurane gendra karo kae sikile dicagak ngono kae. Nah, ziaratul kubur, senadyan nek sing ngajak dhewe ra apa-apa, ziaratul kubur, mengingat kematian niku nambah semangat ibadah. Pokoke awake dhewe niku kudu duwe cara memotivasi diri untuk giat ibadah. Nek Imam An-Nawawi nggih duwe cara ning ora kudu ditiru. Supaya tansah
Semangat ibadah Imam Nawawi itu membikin galian kubur di dalam rumahnya. Ning jero omah niku Bu, diduduk lemah nggih kira-kira sak ukurane awake ngono. Niku mengke nek pas lagi keset ngibadah ora eling akhirat turu ten mriku. Turu kemulan kain kafan. Bar niku insyaallah sregep ibadah. Nawawi, kok kowe keset ngibadah ki piye? So mben awakmu kuwi bakal dilebokke ning panggonan kaya ngene iki. Dhewe klambine mung kaya ngene iki. Ora enek sing ngancani, peteng dedet, semangat, nggih. Ning mboten kudu ditiru. Kok dugi ngriya langsung ngeributi. Pak, ngendi iki? Ngendi? Sisakno kene, sak galengan. Mah bingunge Pak nggih bingung ki ngopo iki kok. Ngerti-ngerti njaluk digaweke kuburan ning jero omah niku. Oh, tibake melu pengajian Ustaz Abdul Halim. Mboten kedahaten iki moga carane piyambak untuk memotivasi diri napa supaya kita giat beribadah. Wallahu taala alam bisa. Niki jamil terus napa mboten to Pak? Kok mlakune angel men. Oh, ta benten ngoten kok. Mriki kurang 8 menit. Oh, sami nggih. Rumangsa kula kok ora ubah-ubah niku. Randang jam 8. Tasih enten wekdal 8 menit monggo nek enten pertanyaan ibu-ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Boten-boten. Bae sami saya nggih. Padha kesele tibake. Mboten enten pertanyaan kok. Nek mboten enten nggih kula cekapaken mawon kajian wonten ing dinten menika mugi-mugi yang kula sampaikan kala wau dados nasihat ingkang manfaat kangge kula pribadi lan panjenengan sedaya lan mugi-mugi kita saged ngamalaken. Amin ya rabbal alamin. Ingkang leres saking ngarsanipun Allah, ingkang luput saking kula pribadi, astagfirullahaladzim. Akhiru da'wati wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.